Nggone remi ini jane. Mbok e tangi. Mbok e gak tangi. Mbok e rong njaluk kawin to, Pak? Njaluk tapi gak tangi. Kok gak bener. Oh. Iki loro sing tangi. Oh, kok geli sesuk, Pak. Tuwo iki. Tuwo. Tangane kok sepur sapi iki. Jase ngene. Loh. Loh. Eh. Tadi nengi ngaruhi. Iki hasil iki. Buri kan nyeng-nyeng kuwi tengah lumpuk. Loh. Sapinya mau dimasukkan kandang. Panjang banget. Oh, kena gurem iku, Pak. Kulite. Kena gurme nganu paling. Hooh, gurme pitik. Kok tak obati kok. Wis sampean obati? Wis obati nang. Iku mbrodol loh. Oh iya, apine ngemik iki, Pak. Tak terang ngono kuwi terus. Nyapa ora, Dok? Ngalah rancak. Oh, gak ding. Tas tangi turu. Yo. Paling gak kecocok ngono gak ya, Pak ya? Oh, gak. Duh, mlaku dhewe, Pak. Mlebu dhewe kuwi. Lebu dewe ya, gak usah nganu lebu dewe. Iki kodi. Saiki bunting 6 bulan. Tapi kok pajak panggah anak-anak loh. Jadi kodi loh, tapi pajaknya sih kayak anak-anak. Kalau kamu harus masuk loh, Yan. Yo. Tapi gantengnya nampak ya. Nah, ini tampar gede kan yang ngomong, Pak. Berarti tak gowo. Tampar sing gowo di ini kayak tapi. Tapi ini pangan lo, kita gebok ya. Maksudnya salah aku ini. Gede guys perbandingan dengan Pak E. Tak kira lek kecentet lho iki Pak yo gak iki ya niki. Gua iki gak kecentet iki. Oh, gede sapi dugul iki go wedi. Nah, gong jaluk kawin Pak nggih. Hmm, gak tenanan ngenteni sing go wedi ngene Pak. Soale iki kawine rada nganu biasae. Iki gak sampe cukur Pak. Ndih. Iki. Kok sampean katone cukur kambek wedhus. Ora kabeh cukur. Kok iki kena oh iya iki kena gurem iki. Tapi resik yo gak catu biasane ulune brodol. Gampang nabrak-nabrak anu kalian. Tapi brodol iki, Pak. Ya, ora kena wis coba ae kan ndek kok. Oh, wis loh. Ning sewa brodol ndek. Jadi enak umur rong wulan iki, Pak. Rong wulan pas. Itu wo lho. Tonglan, ini lah nak kunci kedai. Ya, aku merudah mas walan doy. Menyeng-menyeng. Jambul. Ada jambul leh. Kemana kau? Dur gigi guys. Leh. Tawabul. Darah bunting 6 bulan. Belum puel. Saya kan gun poel Pak. Urung iki. Cecer deloke. Kayane gun poel. Kalau lihat umure ya. Urung koyo nek sik cilik iki. Sing besar. Ora gak usah dilak yo anu ne. Burung Pak. Burung wah sik rapet lho. Ana mulia. Wah sik rapet lho iki Pak.
Burung kuel. Tangan si tok ngoroi. Aneh kan guys, kegiatan ini. Nah, udah menyundang. Oh, sesuk dhuwur gedhi iki kambek. Dorone, Pak. Arekku gedhi iki, Sok. Lah iki lho wis ndluwo dolar sak mene isan. Rong wulan iki. Lah iki lho. Dowo-wo dhuwur. Nek magur Mbak Yuni iki ya kesalip. Nek padha umure. Kok gong jaluk kawin iki. Jane pas mbeler sithik kuwi kawin lah sini, cuman dinteni sing bra ini sing gede ae, Pak. Bentelane. Numpang dhuwure, Pak. Wis kok gak aneh. Jane aku kawin. Kawan lu ngene aku kawin ngontol. Digampang ya. Wae Mas Bambang urung dikontrol ya? Urung jaluk kawin apa nih? Urung jaluk kawin. Lain mani kawin kan njaluk kawin nasi. Gong njaluk kawin ya? Oh, berarti paling dadi paling. Kon ngontrol. Oh, nek pas kene njaluk kawin kon ngontrol nisan. Aku ya nek bayar sampean. Heeh. Kilo Mas Aman. Dipen dan njaluk kawin, ngontrol wae Mas Bambang nisan iki. Mas Bambang gak tau njaluk kawin nisan. Peteng paling. Mas Bambang dhoro apa babon? Babon ya, Pak. Oh, ini diumbeknya terus. Oke, guys. Campuran istimewa lagi. Banyu ini tempe. Kayaknya wedusnya lemu-lemu. Loh, ganti nih kandangnya. Dorone masuk tenan iki kodine. Sikile gedhe-gedhe. Gunting. Calon jumbuan iki. Dure ya sing masak padha babone. Wah, cukur. Pinten Pak nganu cukur ngeten iki, Pak? Saya ikhlas sih. Papa saya ketemu. Neng togone dhewe kok. Lah iya, Pak. Aku jajan dolanan. Oh, ngono kok murah 200 sih. Alate ya, Pak. Heeh. Tapi ruwo api iki, ruwoto iki nek nyukur. Nyukur langsung dicukur. Lha sing dorone kendi, Pak? Iki. Cukur yo. Iki anake yo garek sitok. Wah, anake marem iki. Wes mam dhewe Pak Ugung. Wes lekas. Wes lekas. Dorone iki. Wah, iki sesuk. Sikile kok wedi yo. Wedi sikile padha edan sikile. Kawinan opo yo ngene dhisik yo, Bob. Iki kawinan alam iki ya. Iki kawin. Ya maksudnya kawinan bejantane opo yo dhisik. Karena aku mau dibelas iki keko anu bapake. Bapake. Anak Pak Sri. Oh, api oh. Kupingnya kau wandel loh, Pak. Wandel kupingnya. Oh. Suara sapi Brahman nih. Soe mati. Iya sih toe. Wis ana anake ta iki sene asile iki. Oh, ya dipangani nganune tok lho yen sih. Iki ide regane iki saiki. Masak saiki. Oh, masak tempe ne saiki. Iki masak giriyo yo. Oke, si lo lemu-lemu, gak sapi tok sing lemu. Waduh sih ya lemu. Heeh. Oh, gak dicukur nisan nih, Pak. Lanang. Wong cepet tukul paling ya. Kok tapi jan gede ngono dalem mbok sak mene.
Boe. Kalau iki sing kaya anak sing kaya gitu. Tapi nyeluli sing kuwi. Kok awen jerongan blatah kuwi iki nani. Ini ya apa ada sana? Jero sama Jawa ada di pati seguru ini. Koyok kambing. Kau tuh seramban. Di badan. Itu kembali ya, ini kan kembali ya. Buat. Pelele ini kian nang lemu wak. Ini terasa tak punya kang dino, ada Jawa aja. Okay. Ya, ditunggu konten kita selanjutnya. Oh, gak pembukaan lagi mau. Gak apa-apa, wes. See you next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.